Lek mangan. Lek bercinta. Sing ditakokke Mas Gareng kuwi yen hubungan biologis di antara suami dan istri. Kok pakai Terus nah, masa omah-omah mek mangan adus jungkatan tok liyane ora enek kecut ngono ya. Sing dimaksudi wek. Oh alah. Apa? Paham. Oh iya. Pindha samudra pasang Kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu. Kualik ya. Sayang. Hop. Kualik ya. Kualik. Alhamdulillah. Iki jenenge pelawak multi ditaleni. Lah, multi talenta, Pak. Nah. Penyan sik sore ya wis banyol. Ya piye wong ya mangke mawon nek pun rada grengseng ngoten. Sing baku masuk serba bisa aku lho, serba bisa. Nggih, alhamdulillah. Talent. Sak gaduk-gaduk kula kalian Mas kula namung nempel wonten ing pakeliran panjenengan Gus. Ya sing baku ujupe awake dhewe nderek mangayu bagya nggone tasakuran penjadipun ingkang minulya Pak Kuat. Alhamdulillah nggih. Saya dalu menika dipun lenggahi para piyai-piyai agung. Nggih. Para pepunden ingkang kinurmatan sesepuh pinisepuh para alim ulama mliginipun kebak ing kabarokahan wondene Bapak Roso sak keluarga mugi-mugi tansah pinanggih. Pak sapa? Pak Roso. Pak Kuat. Lah ya Kuat lah ya dulure Roso to kok. Wis iya. Kuat Roso Sentosa niku lak padha ae to. Padha karo donga to. Nggih, mula ya alhamdulillah. Ya muga-muga Pak San sak keluarga. Nggih Pak Kuat ngoten to. Santosa jaremu. Nggih, jenenge yo melu sing salah kok. Pak Kuat. Nggih, mula nggih lagi niki satu-satunya momen yang luar biasa. Maksud lu? Wah, niki saestu, Pak. Dagelan niki ketoke kena rekor muri bengi niki, Pak. Rekor muri babakan apa? Saking dawane omah. Heeh. Ngene Pak Kuat. Ya terus. Tak kira ki nggone ya cedhak kono. Lah kok mburi dandane ning pawon mburi kae, Pak. Ngono. Alah domong ini. Maksudnya didelikke sampean ben ora kamanungsan. Kamanungsan apa malah nggon dandang tok kae kok. Kan ya ora masalah. Piye? Ya masalah mulih rane apa-apane kok. Lho masaku ya ora to. Dandang nek rawone nek sotone ya kuwi ora masalah. Lah wong iki wujude syukuran kok syukuran dauping pinanganten Cak Bagus. Ning daupe manten udakara tanggal 29 Juni kepungkur. Menika namung rupiah-rupiah. Iya, mergo saka panjenenganipun niate Pak Kuat ngrawuhke panjenengan Mas Duwojo karo Mbak Manuk sapa kae? Manuhara mulakno ya bengi iki awake dhewe bisa sowan kanthi seger waras. Alhamdulillah. Barokah panggung panjenengan membawa satu mutu kualitas pagelaran. Lah nggih sebabe Karacik sinden panjenengan nggih nem-nem. Heeh. Kaimbuhan para musisi nggih nem-nem. Pengrawit ugi nem, seniman pelawak komedian utawi dagelan nggih nem-nem. Nom-nom. Nanging dalu menika aman mboten wonten udan. Alhamdulillah. Sebabipun dewane gluduk teng mriki. Wong kuwi dewa gluduk ta? Dewa gluduk Pak niku. Sing to sampean munggah rene iki karo sapa aku takon. Iki somong apa ora? Menika saged. Lah niki sing diarani dagelan ming tolah-toleh ngene iki. Lha wong padha megawe nek kok mek meneng bae iki lho. Sing larang wong mbok kaya semangat kaya Mas Klitik. Karo aku leh omong-omongan suwimbalimbalan. Nggih, lesung jumenglung. Iya no. Niki nek ngomong kula mbayari akeh. Lho, alung ben meneng mawon pira-pira ketampa. Wong 250 cukup. Nggih, ngoten. Dadi ngoten. Iki ya duwe jeneng. Gadah, Pak. Jeneng lha iki somong lho. Lho saged. Jenengmu sapa? Pancen pertama nggih ngeten iki mboten dicamong mung melet tok ngeten. Wah golek ula apa wong kok melet iki keturunan nyambek to, Pak. Tak kira lek malah kadal ya. Ngaturke panuwun. Heeh, kula pun ngobrol pun jagongan kalih Mas Gareng. Lah sampean ki tak tuwekke, tak sepuhke. Ngono. Kowe nang kene iki dituwekne lho. Lah nggih. Disepuhke lho, mulane sura lho, disepuhke lho kowe iki. Sepuhke. Heeh, ben ketok sepuh. Ora ben gak luntur. Wong ngono, emas kuwi kok ya. Iya, tak sepuhke. Ya aja mek meneng tok wae, Pak Kuat ki nimbali sampean ki ya buncine akeh lho. Ya. Nang kene ki awake kudu omong-omongan basa kasare cara pengrawit lek ngarani cangkeman. Nah, kuwi lho, ki lho. Dadi lho melet meneh to. Ora lho. Tapi bocah ki dina-dina ki ming molat melet gek ida idungku gek meteng mengko.
to kowe iki wong apa klarap to kok mek mulat-mulat. Tak ngomong ora cengengesan. Omong-omongan to. Nembang yo mbok sak sire dhewe kok ya. Kula yo ngenteni jedahmu. Lho nyang apa kok ndadak ning jedah ora kesuwen iki ning Kediri lho iki. Kita ini di Kediri. Nah, ngono. Kota tahu. Nah, kuwi lho. Kok njaluk jadah barang iki ngopo? Mas aku Ngenteni longgare Mas. Lho, ora enek longgare wong iki nyambut gawe kok. Nyambut gawe kok ngenteni longgar apa ya awake dhewe serempengan iki. Lho. Ngono. Semangat kudu makantar-kantar serempengan ngono. Tegese ini ngenteni kosonge. Jatale penuh. Kok kosong iki nyang apa to kok. Sesuk bengi dheke ning Ngantru kok iso. Lho ono. Ning Albadrua Lainah sesuk. Lho ono aku ya los aku. Mangsane kok malah mok kosong niki lho. Kowe iki ngawur Mas aku. Kancane duwe rezeki, sajake kowe gelo kok dikosong-kosong niki. Mas niki kula niku lek mengke omongan bareng-bareng kan kadang-kadang dirungokne kan ora kepenak. Terus pengen ngomong dhewe. Pengen ngomong dhewe. Lek omong bareng ra penak. Terus sampyo maksudmu ngono. Nggih, ngoten lho. Tabrakan omongane. Dadi kula iki ngenteni longgar. Kok panggah longgar to Mas aku ki. Hanya ngopo wong butuh iki rame kok. Ben gayeng kok dilonggarke iki. Sing apik ngene. Langsung omongan piye kira-kira. Lho lek kowe rene arep ngopo? Ya wis pokoke tengok-tengok ini bayaran ngono lho. Lah sapa sing arep mbayari wong tengok-tengok? Lah ya sapa sing bayar? Nah, lah iya. Kowe nek ngomong tengok-tengok berarti ki salah. Wong iki wong telu kok. Wong telu kok kudune tengok. Lah ngono. Ya iki padha karo panganan berarti. Nah, apa? Undi-undi kuwi ngono. Nyang apa? Undi-undi iki lek loro, Pak. Ha terus? Lek sitok ki undi. Wong ngono. Nek separo. Oh ngono ya. OT ki loro. Nek siji OT. Nek separo. Nek iki tengok telu. Ki wong telu. Nek wong loro. Wong loro tengok-tengok. Wong siji. Wong siji ki tengok. Nek separo. Teng. Masa ya nek tenge barang. Separo ngono kuwi. Oh, lah iya kuwi lho. Ngomongan iki nyambut gawe iki. Lho, nyambut gawe. Nyambut gawe to ket mau kene ngecowos kok mau reken aku kene iki dolen apa piye kok ya. Bangsamu. Kok reken dolen aku. Pak Kuat. Terus kalih Buboi 6. Niki wis nduduhne bahwasanya oleh rezeki sing linuwih nyatane bengi iki saropian-ropian nanggap wayang mujudke syukur marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala ki ngrejakke anake lan mantune wis dedaupan. Sing mbok omongke wis diomongke Mas Gareng. Kuwi mau wis tak omongne. Nah, kowe ngopi paste kowe ketok iki. Orientasi bahasamu ki aja sampe yo ndelok to. Aja nganti padha ngono. Wis diomongke. Wis diomongke Mas Gareng mbok omongne neh. Kuwi jenenge kowe iki flashback. Kakean gunem kang tanpa guna ngono lho. Iki ki mantu. Wis ngerti sapa sing arani bal-balan. Penonton wis seru lek mantu iki. Iki mantu jelas sing arani bal-balan ya sapa? Ayo. Ayo kowe. Omong apa Jajal? Ngrejakne anake Pak Kuat karo Buboi 6. Lho bener iki ngrejakne. Mosok nyepekne. Wong nimbali tamu sakmene mbak niki berarti ngrejakke, nglamekke. Ngono lho. Iki sing mbok sawang apa to? Wong ngramekne kok dianggep nyepekke. Mangsamu ki lho. Ayo Jajal. Ukaramu piye Jajal? Ayo apa? Lah kok malah takon nang kene kowe iki dadi parandune. Lah wis entekne kaya. Ya paling ora Pak Kuat karo Buboi 6. Nah, Buboi 6 ki dulure akeh. Sinten? Boi 7, Boi 8, Boi 9. Boi 6 ki tegese ora kok angka ki ora. Asmane buku Pak Kuat garane Buboi 6. Buboi 6 ki saka tembung bondone disedekahne iki ikhlas 6 ora kakean gunem. Nah, ya iki lho. Dadi Buboi 6 ki sing saudarane sosok seorang wanita sing bondone disedekahne sing ikhlas ora kakean gunem ki ya Buboi 6. Maksude seping pamrih rame ing gawe. Oh ngono. Boi 6 ki bondo ki ikhlas 6 ki meneng ora kakean gunem. Lho, Pak Gareng. Nggih. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Aku sik ngerti iki lek 6 ki ora kakean gunem. Ora gunem iki aku. Jadi tidak perlu banyak bicara. Tidak perlu banyak bicara, yang penting apa yang dilakukan itu insya Allah menunjukkan jiwa ikhlas yang tinggi. Kuat. Ku ki saka tembung ku. Kuat. Lah yo artine iki lho. Sik to kalem-kalem. Mas aku. Ndoh. Ayo. Wong ki secara pemikiran tuh harus jenius. Kuat ki saka tembung kuncine rumah tangga sing apik. Ku ki kuncine rumah tangga. Ku ki kuncine. Kunci. Ati-ati. Kuncine rumah tangga ki yo mung ati. Pak Kuat ki iso nyejahterake apa jenenge iki keluargane. Iki insyaallah kanggo ati, Pak. Mareming ati. Mareming ati nyambut gawe iki palibasane dadi petani tebu, Pak. Iki
iki ya ora meng tebu tok. Apa jenenge kae? Mente. Nah, ngono lho. Tebu. Pak Kuat ki dadi petani tebu lan mente. Iki nyelengi 24 tahun mung getel-getele apa? Cita-citane pengen nimbalin jenengan kula lan sak kanca, Pak. Lah iya, 24 tahun. Cerita niki wau. Wih, 24 tahun nyelengi. 24 tahun. Kamangka nabung ya. Nabung, Nyelengi. Lah kowe iki ben-bengi tanggapan ora tanpa nyelengi lho. Sunatan kok meneng wae. Lah kowe iki lho, sunatan kok ora nanggap apa-apa iki lho. Kok ora nanggap apa-apa. Aku teko lho, aku batin wah iki seniman nulung iki. Aku kudu teko iki soalnya mesti nanggap sesuatu bareng aku moro kok malah isin aku ora enek apa-apa iki. Piye to kowe iki? Mas Kereng. Kowe seniman kok duduk. Aku golek ngabari kanca-kanca. Nah, Kanca-kanca iki gelem ra gelem mesti becek ning aku. Lah, terus. Yo lek kancane pas duwe, lek pas ora. mesake ya. Mesakne Pak golek utangan. Aku padha karo perkasane kancaku, Pak. Oh, ngono. Luwih becik aku meneng sampean teko tak ingoni. Jakre, lek sombong lho. Kok iso. Nyangkane yo sampean teko yo karek kering tok to. Lah ya ora masalah kok yo. Iki syukure Pak. Syukur lah. Mulane sing diarani nun sewu, Pak. Iki Pak Kuat karo Bu Boynem iki ra gemen-gemen lho. Nimbalin jenengan iki wis didekor maneka warna, Pak. Kok kaya ngono? Tembok iki taman kaya iki kayak Wow. Wah kuwi anu to, hiasan taman to kuwi. Iki lek ngerti sok ben nek wayang ditanduri karo Bu Boynem iki. Kembang nyeprok kuwi. Iya no, iki lek kesoting lek ketok bataku tok ketok elek, Pak. Mulane diwehi lho, kembang iki ben ketok indah, Pak. Iki ben indahne, iki unggahno ning kono karo kon ngene lho. Rumah saku. Indah kuwi kok iso. Loh, niki nun sewu lho, Pak. Ora mung kuwi tok to. Loh, Pak Gereng. Apa? Pak Gereng. Apa? Tak omong terus aku iki. Ngomong kowe iki Yen Pak Kuat mbok artekke ku ki tegese kuwating. Kuwating ati. Dadi Pak Kuat ki muga-muga tak dongakne muga-muga temanten kekarone antarane Pak Kuat karo Bu Boynem ki dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mantene jenenge Mbak Nina. Rasa didongakne, Pak. Lho, lah nyang apa? Manten anyar klek didongakne iki muspro. Lah nyang apa? Mbak Nina Popmi iki wonge apik banget lho. Nina sapa? Popmi. Lah, mas aku Nina Popi. Oh, Popi to. Kok Popmi ku ya. Iso Popmi. Mas aku. Kowe iki lek. Sing bener ki Mbak Nina Popcorn. Rumah aku. Mbak Nina karo Mas Saifuddin. Mbak Nina karo Mas Saifuddin ki rasa didongakne mergo kuwi manten anyar. Manten anyar ki sakala lek dituturi ki dilebokne kuping tengen, ditokne kuping kiwa. Kok ero? Lho nggih no Mas, mergo sik seneng-senenge. Kabeh ki lek sik seneng-senenge diapa-apane diomongi ora kenek, Pak. Dadi nek nuturi manten ki wong ora iso. Dadi dianggap angin lalu. Angin lalu. Mergo dia itu biasanya lek wong seneng-senenge itu idealisnya tuh tinggi. Wah. Mulane sing dituturi iki muga-muga sing didongakne iki Bu Boynem karo Pak Kuat. Muga-muga dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah. Lho kok malah Bu Boynem karo Pak Kuat ku lho ngawur. Gak kleru. Lah kuwi pake mboke kok. Bengi iki sing direjakke, sing disyukurke iki Mbak Nina karo Mas Saifuddin. Kok iso bapake sing mbok dongake sakinah mawaddah warahmah. Sing didongakne ki wong tuane ben iso dinggo patuladan utawa dinggo contoh anak lan mantune. Wah ibarat cara wit kudu mok kocori oyote. Nggih, ngoten niku Mas. Ngono. Oyote dikocori, engko lek wis dikocori jagrike metu. Maksude godhonge semi. Mas aku. Godhonge semi jangkrike metu ae. Iso jangkrike metu kaya. Dadi didongakne ben iso dadi contone Mas Saifuddin karo Mbak Ina. Mbak Nina. Mbak Nina. Manten, Pak. Manten. Iya. Ya manten. Tak omongi Pak Gareng. Mas Gareng ki sik enom lho, ora suda rungon nek omong mbok alon-alon wae. Biasane sing ngomong banter ki malah suda rungon ngono. Lek sing ngomong lirih-lirih ki malah ora. Sing banter ngono ki malah sing suda rungon malah dheke. Omongan rumasane lirih ngeget-geti kancane. Piye? Manten. Maksude apa manten kuwi? Sing genah lirih ae genah. Wong kabeh tengen wae. Rada nyedak. Titik krungu ta? Pirang. Manten kuwi. Manten. Rada nyedak neh. Sembarang ki diao. Apa kuwi? Apa kuwi? Saya ngawas kayak macan ya. Oh, sembarang diau ki piye genahno? Ini Mbak Nina karo Mas Saifuddin. Yayine lenggah. Iki lek ulane ulan suro. Iki tak kira ki mau acarane iki bersih desa, Pak. Terus? Wow. Tapi ternyata malam hari ini adalah acaranya yang berbeda dari acara yang lain daripada yang lain. Mergo syukuran. Syukuran. Mujudke syukur wong Jawa
iki ing wulan Sura ki pas mergo manten iki Sura ki surasaning rasa muga-muga rasane Mbak Nina karo surasaning Mas Saifuddin iki bisa nyawiji dadi siji menimbulkan cinta hidup semati. Cinta itu adalah cuman indah namun tetap abadi. Rasa melu-melu kowe. Kok ya sing salahke. Wong pinter kok melu. Aku melengkapi dulur to, Pak. Lho iki ampuh ngungkuli pil kok, Dek. Manten ki kuncine sitok, Pak. Apa? Ben awet. Aku ini saya, ini contoh saya itu kalau berbicara itu contoh pribadi, Pak. Bocor anune awakmu dhewe, ora ngangge wong liya. Ora ngangge wong liya. Manten iki biasane sik umure sak ulan, rong ulan, telung ulan, gedene setahun, iki sik harmonis. Tapi kalau menginjak 2 tahun, 3 tahun, itu problema itu pasti timbul. Datang ujian. Akhirnya derdah ngerti sejatine di karakter sing wedok, roh karakter sing lanang. Iku akhirnya timbul permasalahan, timbul perselisihan, akhirnya garis merah itu terjadi, Pak. Konflik. Ini 3 tahunan. 3 tahun. Untuk mengantisipasi menika, niki kuncinya sitok, Pak. Napa, Mas? Dadi manten, kuncinya siji. Awake dhewe jangan sampai terlalu sering berkomunikasi. Loh, cocok iki. Satruna maksudmu. Kok ngegetinya apa sampean? Mas aku kowe ben ora keturun. Ora sik to, Pak Kuat ki goleke ora jodohan komunikasi iki lho. Wong ben enek kanca omong-omongan iki. Nah, biasane wong ki lek kakean omong, itu kadang-kadang wong wedok ki ora gelem dipunjuli, ora gelem diungguli. Lek wong lanang kakean omong, wong wedok ki omongane luwih akeh saka wong lanang. Oh ngono. Nggih no Mas Gareng. Sing lanang sak kecap? Sing lanang sak kecap, sing wedok ki biasane sewengi ra leren omong-omongan. Wah, kecap terus. Wong wedok niku. Wis to, titenono kuwi, Pak. Kuwi sapa? Mayoritas. Iya ning sapa ngono lho omongno. Keluargamu. Sapa? Sapa omong? Lho. Enek kuwi, Pak. Lho, lah iya sapa kuwi lho? Tanggoku. Nah, kok tanggomu nyapa kok iso? Jare contone karo bojoku. Nah, ngono lho bojomu ya kono. Ngomonge bojone dhewe angel ra ngono. Kule lek omong sithik bojoku omongane akeh, Pak. Tenang. Tapi akeh wong lanang iki ngono kuwi. Sampeyan tau tumen wong lanang lemu jarang, Pak. Sing lemu ki mesti wong wedok. Wong lanang ki mesti kuru, ngenes. Ngono kuwi. Dadi mergo kenek grojokane omongane wong wedok. Iya no. Kuwi rata-rata seperti itu. Ayo. Saiki nek sampean wis menemukan solusi. Kuwi terus kepiye? Jalur solusinya kepiye? Kuncine sitok, Pak. Manten anyar kuwi aja omong-omongan. Wah. Loh, ben awet. Lah kuwi terus arepe berpacu dalam apa-apa. Nggih, bahasa isyarat. Apa ya iso? Iso lho. Piye kuwi carane? Njaluk apa? Pomon njaluk mangan. Mangan yo penak. Sego, njaluk sego. Mangan. Kowe wedoke? Wedoke kowe. Mbok golek liyane aku nyapa to? Wedoke. Wah, wong nggih contoh. Mbok sae tok-tok Rita nek lanangane kowe ya muka ta kuwi an. Mas aku kowe nggih contoh. Tau modelmu kaya gemak kebon itu. Udu gemak iki, Dek. Manuk wut-wut lha apa kae? Bubut to. Bubut. Wut-wut. Wedoke. Unine kan wut-wut ngono. Aku sapa? Aku sapa? Mbok kowe gemak kebon wong wedok. Takon kaya. Mbok ketoke lanang wedok tenan mbok kuwi ae. Kowe to. Wis iki kowe. Ya. Rasa momongan, Pak. Heeh, meneng. Gawe kata sandi. Iya sandi. Gerakan tubuh. Gerakan tubuh. Umpama kula nyono apa? Njaluk mangan. Mangan wis pengen tok. Nyeluk kula kalih bojo kula niku nggih nun sewu. Nggih bahasa ngantek saiki lho nggih bahasa isyarat, Pak. Enggak nyuwara. Enggak nyuwara. Aku mek nyeluk pengen tok. Kok klunah-klunuh. Lah piye kok iso rambut? Ya wong wedok ki kaya wedok. Agresif to, agresif. Bojoku mesti mantuk. Oh iya agresif. Ngomong nek agresif lho. Malah kaya bulu selulup. Jare mbok kon mantuk. Mantuk tok ngene sanggon ngono lho. Nah, culek matamu iku. Aja nesu to aku ya dudu bojomu lho kok. Ya mantuk tok ngene lho. Njaluk mangan to, Pak? Mangan to? Ngono. Aku ngene lho. Aja cepet-cepet to. Lah jare mbok kon mantuk. Kecepetan ngene. Oh iya. Iya. Malah kaya pitik keleken karet. Apa-apa kok angel lho. Ladeni sampean. Bisa naik. Dapuk wong wedok tok ra iso to kowe iki. Sekali ya. Kowe lek ngono kaya celeng kowe. Aku. Oh iya. Nah, ngono lho. Nah, ngono to. Njaluk mangan mek to.
Aku mek ngene. Nah, aku ngene. Tahu istrimu. Ngene iki bojoku langsung semriri ning pawon, langsung masak, goreng lawuh, cepakne sego, jangan dicepakne langsung aku kon mangan. Lho, lha pon di tangan bojomu. Duwe tapi cilik ndek. Pak ya komplit to bojone kaya. Yo komplit matane wong kowe ya roh bendina lho. Sak kowe iki Aku wis takon lho. kowe iki ngejlokne. Ngejlokne Pak Gareng iki ngejlokne ngisi-ngisine kowe. Karo Mbak Yune kipe kaya. Kowe itu njaluk mau dilakoni. Mangan sing ngono Pengen adus. Aku adus dhewe, Ding, Mas. Piye pengen adus piye? Ngene to. Nah, saiki bojomu pengen jungkatan, kowe pengen jungkatan piye? Biasa lho, Mas. Piye? Kok ngene Padha ngono lho. Karo adus. lek adus ning dhuwur. Oh. Lek jungkatan mepet ndas. Wah. Ngono lho Mas Gareng. Deloken to. Aduh aku lek adus dhuwur. Lek adus ki dhuwur ngene to. Lek jungkatan mepet ndas ngene iki. Oh ngono. Ngono. Ya Lah bener, saiki nek ya, mak Jalti. ngombe adus kabeh Wis. ngerti. Lah ya. Lah kamu kok nek jenenge wong omah-omah. Lho iya no. Kebutuhan biologis sak pasti Nah, harus kuwi. terpenuhi. Apa kuwi? Ha nek sampean pengen Ayo, piye, sunah Lek? rasul, Nah, iki lho basa halus iki lho. sunah rasul ki ibadah. Lek mangan Nah. ngene Mas. Ngerti ya kuwi ya? Mangan bojoku. Nek ngombe. Ngombe ngene ngombe. Oh iya iya, jungkatan. Jungkatan ngene. Adus. Adus. Adus ngene. Rodok dhuwur. Nah saiki nek pengen ngibadah malam Jumat, mateni setan 1000. Matine setan 1000. Kayak piye? Nyapa kuwi? Loh, Matine setan 1000. sunah rasul. Lek ngombe Heeh. ngene. Nah, terus. Ngerti nek Oh. ngombe kata sandinya Ono. gitu. Adus, Iya, iya, adus. iya, iya. Adus kene Mas Gareng. Ngene aku. adus. Jungkatan. Jungkatan ngene mepet ngene. Iya, iya. Ngono lho. Nah iki saiki wong lanang karo wong wedok upama basane karonsih. Lek pengen karonsih piye? Nah. Lek mangan Heeh. kuwi ngene. Sik to Mas, lah iki Ngombe. Iya iya. Ngombe ngene. Jungkatan, Ngene. adus. Lek bercinta. Lek mangan. Lek bercinta. Sing ditakokke Mas Gareng kuwi yen hubungan Anto. biologis di antara suami Nah, dan kuwi lho, istri. kok pakai- Hei. Oh. Terus Nah, ngono. Nah. Masa omah-omah mek mangan adus jungkatan tok liyane ora enek Ngerti kecuk. ora? Oh ya. sing dimaksudi wek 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 wek. Nah. Oh alah. Apa? Paham. Oh iya. Nah, sakarepmu lek Nah, ngarani. kuwi. Ayo. Anu tak jaluk cheese ya. Lah nek ngombe lak jelas. Jelas ini. Makan lak jelas. Aku Gitu, sing Mas. lah kuwi biasane aku ben malam Jumat, Pak. Biasanya ben malam Jumat. Ngono aku pengen. Biasanya kan dengan senyuman, Pak. Iya. Aku pengen. Piye jajal. Ada gua mesti. Piye, Ya piye? nanti. Alah ilate. Oh ngono. Nenek sithik. Lah idoni lho. Kuwi dadi bojomu paham ngono. Dereng. Oh urung. Ini sik pemanasan. Oh tak kira lek. Sik pemanasan, Pak. Heeh. Aku semeng itu. Melet. Ngene to. Heeh, Aku terus bojomu Anu. Terus? Syuting rada anu Pak Harmo. Oh, melu. Kemayu. Heeh. Oh ngono. Bar melet terus mbok shoot. Heeh, langsung Piye jajal? bojoku ngene langsung. Sik melet harus shoot piye? Ngene to. Harus lah bareng meletnya harus shoot. Lah aku. Bojomu lek nyauri piye? Bojoku mantuk tok ngene. Heeh. Langsung aku nggih sasmita, Pak. Piye Mas Piye? Sasmitamu? Eh. Piye jajal balenas. Terus sreng. Ngono. Lah kok ngono kuwi apa Mas karepe? Mosok laruh to kuwi. Lho, Apa kuwi langke kok ngene nek iki? maem lak ngeten. Lah iya Ngombe toh. lak ngeten. Ngene toh, ya. Langke. Lah iya toh. Nek ngerokok lak ngeten. Ngene ngerokok. Lah kuwi mau piye nek kepengin iki lho? Ya Sret. Lho kuwi apa kuwi nari? lah kok nari piye to Mas Gareng iki yo. Lho apa kuwi ngene iki lho? Ngene lho. Nyanyi pundak lutut kaki lho Lah itu lah. ya. Mosok tak jelasne to iki. Senam pagi Nggak olahraga. mudeng aku, nggak mudeng aku. Mosok aku kudu jelasne. Pundak lutut kaki. Mas Gareng ditu kuwi. Lah piye bojomu sing ora paham Iki lho, Mas Gareng. Lah ya kuwi nyang apa? Buka cawet lho. Aku. Lagi yo terus. Anake wayahe ganti pampers. Oh ngono. Anake diganteni engko lek wis turu awake dhewe lagi ho ho hi. Oh ngenteni anake. Dadi kuwi ora memicu konflik rumah Nggih, tangga. enggak tahu padu. Betul Pak Gareng. Iya, Nyatane iya. kula kali ngantek sakniki bojo kula niku rukun awet. Heeh, rukun awet gak anakmu ya akeh. Lah iki berarti komunikasi liwat bahasa isyaratnya masuk. Nggih ngoten niki. Iki ya mok terokne. Mulane engko bengi terokno karo Mbak Putri. Heh? Pripun? Mulai langsung ngene. Apa Mas? Aku nyun biliar. Masamu gara-gara dolan nggonmu cacah njaluk meja. Mboten menika lak bumbune guyon Mas. Lho iya no isen-isen. Janipun mboten ngoten. Sing penting
manten sakarone kudu kuat kenceng kaku. Nggih, Pak. Kuat ngadepi apa sing dadi masalah sing arepe teko karena kemarin adalah kenangan, hari ini tumpuan, besok adalah jawaban. Mula kuat-kuat ngadepi samu barange. Kenceng kolbiae, kenceng akhlakul karimae, kenceng jasa diae. Insyaallah wong ki yen wis kenceng ora bakal minggak-minggok. Kaku. Aja sampe duwe jiwa kaku. Luwih becik meminta maaf daripada memaafkan. Aja rebut bener ning rebut salah. Aja dadi geni ning dadi banyu. Niki Pak, dadi antarane kenceng, kaku lan kuat. Nggih niku lho, Pak Gareng. Kenceng, ora kok kaku, terus kuat. klotroke ngene iki wis ora pas lho kuwi. Lah kuwi ngateni pempes anake. Oh, anake apa? Kuwi gedhe ritek ya pempersane kok iso. Masa ora cetha. Simbahku dongakno. Lho, saestu mugi-mugi anggenipun bebrayan tumuju wonten ing samudraning katresnan. Dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Atut runtut renuntungan kaki lan ini kan jinangkung. Nggih niku lho, Pak. Nah, terus gini, Cah Bagus. Sinten, Pak? Malam hari ini awake dhewe. Ora dhewe, ora ijen. Ora ijen ngono to. Ya wong akeh lah, awake dhewe wong akeh iki. Sowan rene iki lak atur panglipun. Ora mung Duojo sing ditimbali kaya ana Mbak Mano Hara. Panjenipun dipun jangkepi niki lak dingge genep-genepan sajen to, Pak. Mangke sing kagungan dalem request nggih ngersake sarip tambah oso. Oh, cocok. Nek saripe Manuhara kan ora masuk. Mboten masuk. Mboten masuk. Dadi londone Manuhara kan ora masuk. Mboten masuk. Dadi sing dadi mboke Sarip Manuhara kan dhewe mesake nek ora kancane. Kudu dijangkepi Sarip karo londone. Engko londone Soim, heeh. Saripe Agus. Wah, niku kapike nek Saripe Agus. Aku sih sing aja londo. Apa kuwi? Aku sih sampe as. Kuwi malah kertu. Saripe jandu. Timbalono adimu wadon sing saka Medi. Medion, Pak. Main ndi? Ngawi. Oh, Ngawi. Ngawi. Medion kaya. Ya Caruban. Coba. Sepote digaweke gamelan wae, Pak. Gamelan. Ayo cara etanan dhisik, omong-omongan sik. Mentok. Oh, mentok. Tak kandhani mung lakumu. Angis-angis mbok yo aja ngetok ana kandhang bae enak-enak ora ora nyambut gawe mentok mung mlaku nekak gawe halus Pak, teng riki dolanan HP terus tak semayan kali malaikat Israel to niku. Wong ngaten ngawur. Dolanan HP. Selamat malam wong ayu. Wah. Injih, selamat malam. Lah kernete sumber kencana kaya dadak. Kaya ngene. Pripun kabare Jeng Mano? Piye kabare? Piye pipine kaya glepung. Wah, halus. Halus apa kuwi sak mangkok lho kuwi. Pripun? Kabare panjenengan pripun? Alhamdulillah sae. Halus ki wanita solehah iki. Karo wong lanang berbakti. Ya ora getak, ora piye-piye. Bintang tamu ki ra kaya Manuhara. Piye kok iki kok ngendi-ngendi lho? Lek liyane pengen ragat mek dandan tok. Lho iya no. Manuhara ki bintang tamu. Nggo karpet dhewe kira dhek. Oh masa. Kuwi karpet mau anduk ta kuwi kok ya. Iki dingge jampele jandu kok. Rawuh rene jam pira? Kalau jam sekawan. Lho berarti sadurunge jam 5. Saking teko kene jam pira? Wong jam itu. sekawan. Lho, rawuh jam 4. Jam sekawan. Sampun pinanggih Pak Kuat. Nggih sampun. Sampun sabejagong. Sampun. Ngomongne apa? Langganan kula niku teng Simpang 5. Lho, nang Kediri kono ya? Nang Gumul lah? Nitih ngropo ngriki wau? Nitih sesuatu apa dititi sesuatu? Gandol truk biasane cah iki. Kok gandol truk to? Halus, bocah halus. Nitih nopo wong ayu? Nitih bapake lare-lare niki wau. Pakai isyarat nopo langsung tundepoi ngomong-ngomong? Langsung.
Oh ngono, padha karo nggonmu padha. Jangkrik padha karo nggonmu ya ngene barang. Wong wedok glune kok mosok wong wedok glune koyo Mike Tyson kowe. Menika wonten Mas Joklitik. Malah kuat kok rusa mangsamu. Wonten Mas Jokluduk. Ki kok karo Pak Kuat gak entuk mulih kon ngetoki tebu lho. Mas aku omong-omongan sing apik to. Ya Cahyu. Wih, jan klitik oleh mon-monan iki ngene iki. Lho lah ngene iki malah tanpa bahaya kok iso. Mas aku Bangsane. tanpa resiko. Anu pipimu enak metu nduk jajab pisan Mas. Oh iya enak halus tenan ya. Pengen. Yo kene lho, Mak. Kaget aku. Pengen, Mas. Pengen. Langsung gosong. Piye, Mas? Awake dhewe suwira ketemu lho, Mas. Piye? Awake dhewe suwira ketemu. Ayo tak jotos kok. Kowe kan bokene aku tak jotosnan kok. Mosok wong wedok abape kok solar ngene. Rumahmu. Jotosnan Oh, kok. acetok. Lho nikmatono. Mas. Kowe iki mare kasar Mas. dilus. Mas. Dilus. Mas. Dilus. Apa? Mas. Kluthuk malah kaya pedet arep lair kene. Lah keluar. Aku suwira ketemu jenengan iki ya rasane kangen ngono lho, Mas. Ya nek kangen langsung kokono karo kok kene. Nah, ngono lho, Mas. Roman. Nah, kokono karo kok kene. Terajana. Nah, Terajana. Terus saya mubah. Urung. Urung. Mosok terajana sekop-sekop kok ya. Aku selak pengen disekop, Mas. Sekop Gus. Ya Sekop musike Gus. Gus. Terajana. Terajana. Itu lagunya. Ayo ngunjukne sekop barang lho. Apa? Kaya anu pesen iki pentol beranak. Ora cetha. Jebule sene krikile kok iso. Coba kan awakmu, Mas. Kono, ayo. Sayang, kamu jangan gitu dong. Enggak mau. Aku itu tadi itu hanya mencoba bagaimana kamu masih ingat sama aku apa enggak. Enggak mau. Sayang, Aku mau mbak sia-sia loh, Mas. itu aku tuh enggak sengaja sayang. Oh, enggak mau. Sayang, Ah. sayang, sayang. Ketok iki wayahe ngendok cah iki. Ora pitik Iki ya sing apik kok iso. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku pring sliramu kualik ya. sayang. Hop. Kualik ya. Muduna. Kualik. Muduna. Madheparono, cek gendong cek. Bapak Ibu ingkang rawuh nuwun pangapunten. Monggo sinten ingkang badhe mundhut tanan kethek monggo. Mas aku. Ora cetha. Mas, megah aku, Mas. Mas, nggonmu natap nggonku lho, Mas. Kok malih sing junjung ki sing lanang to Kowe ya. iki wong wedok ki manut karo sing lanang. Nah. Contone ngene lho, ngene. Kowe iki jan anu Piye to? anu uuk yang ngene. Pindha samudra pasang. Aku kawangen sampean ndek. Tresnaku pring sliramu sayang. Oh, muter ngono. Yaning lintang kang sumutan ala tenang. Oh, ngono ya. Oh, ngono. Ya wis ngene ya. Sik contonono. Goblok iki takon mencolot tangan. Kowe mencolot ngono lho. Mencolot. Yo. Pindha samudra pasang tanpa wangenan Tresnaku mring sliramu sayang. Kok enek ngolone barang to, Mas? Sumutan hampir Ijane olahraga apa? Iki indahe ning kene iki lho. Nah, ngono lho. Oh
aku ya kelemeknya. Ya. Kuwi trainingnya mbae digawe. Iya ta? Ya nek aja ngono kuwi. Nyapa? Ndokmu kuwi lho. Lah ini adegan ngene barang kengkel lho, Mas. Ayo nek rasa dibuka ngono ya. Yo, kritik. Apa kluthuk ya? Indo ya karo nyanyi. Nyanyi kowe. Ben fokus pantomim. Baru rodakmu kok malah koyo jijik. Lah nyapa to Mas iki ya wedok kok ya. Lho mong kok bedosol. Kuwi Iki ngono aksesoris. Oh alah bros to bros. Bros. Masa bros ning gone jero. Ya. Pindo samudra pasang tanpa wewangenan tresna sliramu sayang cahyane bulan kang sumunan abring tawang Yen sliramu kang dadi lamunan. Iya. Piye Mas? Piye? Nyapa? Enak ta? Bareng tak angkat ngene to. Kepiye? Megrenjel. apa? Krasa ta? Anu kira-kira enek bentuke ora? Jajal sih. Tenang ya. Iya iya. Dulu ya. Oh, padha. Nyapa? Mang kau nyapa? Nyapa? Pindo Samudra pasang tanpa wewangenan tresna ring sliramu sayang cahayaning lintang kang sumunar abyaring tawang yatna sliramu kan dadi lam positif. Saya Pak, saya Pak. Piye. Meka aku mang. Saya. Saya to. Saya dulu Pak. Piye? Jajal. Saya menang ya. Menang ya. Iya. Menang ya. Iya. Saya menang saya. Iya. Saya menang. Wes Oh iya ta. Yuk padha kaya ngene iki. Masa Meka aku. lha iki cewek tulen kok Lah kowe wedok asli lho. wanita solekan. Sik jajal. Wah, ketake sing kelainan kok kowe. Kowe iki timbang nek kancamu nekem nekmu dhewe ora risiko. Aduh, oh iya lali aku ya. Mas aku. Sik Pak. Padha ora. Padha. Gedhitheke kono kaya ta. Mas aku maksudku sejenis. Ora cethok. Awakmu dadi mboke, dadi londo. Ya, tuntak tok. Siap. Lelo. Bok. Tak golekne alat. Bukan itu. Properti ya iki. Heeh. Dadi apa dheke? Londo. Oh, londo. Kayak iki pot apa? Lho kuwi topi kanigara iki ngono kuwi. Kuluk kanigara iki. Londo biasane ngono kuwi mek kurang nyantike ngarep tok. Lah iya tak gaekne londo lho. Heeh, macak londo. Tak reketi. Mangkane to aja kulino main kakek merah. Apa? Artine ya londo. Mas aku. Lah kene ketok Kakek merah iki ngeslot ya. Ora cetha iki. ora londo. Nah kalau. Ben sak gathuke kono. Sik. Londo kok kaya wong tipes. Sik. Kene kamera ning layar apik ya. Iya apa? Apik. Iki jane londo apa kucing anggora aku. Ah wis penting lah dadi londo kok iso. Ora apa-apa. Sarip, mbok ya. Awakmu kudu rasa sik. Terasa. Lucilan, Pak, lucilan, Pak. Tak ting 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 ting. Tak det. Oh alah. Oh iya. Lucilan sik. Walah iya. Nah, mriko Pak, kuat iki. Walah anakku ngger Sarip. Simbok kangen karo konak. Rina wengi simbok dhewe. Padha arek. Ora ana kancane. Simbok kangen karo konak. Sarip. Mbak, aja kaget.
Sarip! Sarip, anakku. Mbok, Ya apa, Nak? Sarip. Dina iki gak iso nyawang, Mbok. Kowe kemudune nak matamu ra ketok. Blangkone ambles. Nah, Sarip iki kopi ah. Nah, ngono ku lho. Kok gak iso masa ra kenek. Ngene lho. Nah. Wah. Nah. Bener sih. Nah. Sik waduh ora kena cepot iki. Kesiseten. Iki kesiseten syukur. Kowe kejam kok, Kek. Malah Apa kaya- temen dasar dibethot iki kok. Lah mosok kopiahe kaya dilem Alteco. Mbasa ngono rupane kok kakek merah tenan lho. Nek ngono malah kaya pengendang wanto kowe lek wis. Kaya sapa? Heeh, ben cetha londone ben genah. Kuwi Saripe omonge, mboke Sarip omonge semi tuwek, Nduk. Coba. Super Win. Londone bar ditutup tahun matane. Ora apa-apa, lha ngono pantes kok malah. Walah, iki jane iki londo apa gendruwo ya. Mbok, Ya omongan. Ya apa le? Sarip dina iki gak iso kandha apa-apa, Mbok. Lho lah apa? Sarip duber ambek Walanda. Sarip dina iki. Oh alah banci koclok iki. Ayo Mbok ayo kemayu. Ya mbok iki aja. kaget to ya, anake ra mulih. Sarip duber ambek Walanda. Sawangen Walanda wis gembruduk ndok omahe Sarip. Yen samongso-mongso Walanda teko ndok papan kene, Simbok sing ngadepi, mengko Sarip ndok mburine Simbok. Iya iya le, tenang le. Deli oleh. Deli kamu. Ya iya. Sare! Tak ndelik, Mbok. Pirang-pirang dino gak umbah-umbah. Iki londone tuwek ya. Sing tuwek mboke kaya. Kowe tuwek ya ora apa-apa. Lah kuwi andukku mau umbah. Lah urung diumbah seminggu ngono lho kowe. Lah iki dadi apa iki? Oh anake Sarip. Sare wong di anak. Le putuku. Nggih, bedil. Suwuk. Dan kamu siap. Aku wong delok. Oh iki gitu. Aku ora katut. Bedakno to wong delok karo anu ki. Lah ketok aku. Aku ya ora dapuk, Sorry, aku sorry. penonton. Iya, Pak, aku lali, aku, Pak, aku lali. Ketok ya. Nah, ngono lho. Wong delok dijak main. Aku wis mendem iki. En kamu Rene tak mau ngene. Gelungan mau encup lho. Mau. En kamu siap? Sapa? Iki sapa? Iki sapa? Iki sapa? Iki sapa? Kowe iki lho. Kowe iki lho. Aku sapa? Lah ya kowe kenalno kok malah tilang-tilung nyawang kono. Lho gini harus didapuk karo Mas Gareng aku londo kok dadak iki sapa iki lho. Kowe iki jane iki koclok jane iki. Londo. Londo. Wih, suarane leh cilik. Matuk to Mas ora suntik. Mantrine tutup. En kamu siapa berada di sini, ha? Duh. Kowe iki sapa? Kamu belum tahu siapa saya? Urung. Ora kelelekan karet apa piye kuwi? Kowe iki sapa? En saya adalah Belanda. Oh,
londo ngomong. Mongko ya meneng ae iki lho kok iya. Ngomong londo ta? Iya. Oh alah lah ngopo kok rene iki lho nyapa? Goleki sapa? Tanggapan lho. Oh ya wis nek ya padha-padha nyanyi apa piye? Tak cipok mborok lho. Nya. Iki saya tambah usah lho. Dan saya di sini mengejar di mana sembunyinya Sarip. Kalau kamu tidak bisa menunjukkan di mana sembunyinya Sarip, dan kamu Kimochi. Aku mbok gawe bahasa isyarat kaya contohmu mau. Ora cetha mboke Sarip karo Sarip kok arep kencan kaya. Di mana Sarip? Sarip saya kejar dari tadi, saya lihat masuk di dalam rumah sini. Kalau kamu tidak bisa menunjukkan di mana sembunyinya Sarip, kamu akan saya bunuh. Aku Mbak Pati. Iya. Apa kowe Raiman ngingeti aku kaya ngene Tidak. Pateni? Tenang. Karena oke. Oke kalau itu oke. Imanmu kudu kuat kaya. Rumahku londo kok imane. Kalau kamu tidak bisa menunjukkan di mana sembunyinya Sarip, kamu akan saya bunuh. Patenono sing endi sing arep Mbak Pateni? Loh. Oh, kasih. Si. Oh, padha nekku silakan. Di mana Sarip? Aku ora ngerti, Sarip kuwi mau wis ana saulan ora mulih. Tadi masuk di dalam rumah sini. Ora ono. Tunjukkan. Ora ono. Tunjukkan. Ora ono. Kok wani we? Aku bapak Sarip. Masa bapaknya? Iya. Sarip. Panggil anak kamu. Panggil anak kamu. Ora ono. Sembunyi di dalam rumah. Ora ono. Panggil. Le. Sarip. Wonge wis turu iki. Wonge turu iki. Wis apa engko potong 150. Le. Sarip. Simbok dipercaya, Nak. Simbok arep diperkosa, Nak. Nak, Sarip. Simbok wis arep diepek-epek, Nak. Sing kolu ya sapa? Kon kate njajah mboke Sarip. Loh. Apa tanggapan nanti Pak Wanto? Kon aja cengengesan. Kopi ae to. Sawise Sarip wis mudhun saka Arcapada. Arcapada. Lah iya. Kate apa-apa simbok sing ngadepi tetep Sarip. Kamu adalah penghalang bangsa saya untuk menjajah bangsa kamu. Terus Hati-hati, Le. Hati-hati. bergabunglah dengan bangsaku. Nanti kamu akan saya beri jabatan yang tinggi. Gak ono jenenge Sarip. Aja kono Sarip. Hati-hati, Le. Hati-hati, Le. Apa Mbak Sarip? Hati-hati, Le. Ya apa? Yen kon wis wani mlebu ndok kene, berarti wis kowe wani ninggal gulumu ndok papan kene. Tentukan kamu atau saya yang mati di medan perang ini. Jaluk tunggu pangestu kowe. Iya, Le. Kene lungguh, Le. Lungguh tak gemboki, Le. Rene ben menang, Le. Rene, Le. Ayo Agus ora sapengin. Anu kene blusuk anggone simbok, Le. Blusuk, Le. Blusuk. Blusuk, Le. Blusuk. Lek blusuk itu tuh gembok neh engsel kuwi. Rene, Le. Rene, Le. Le, sesi tongkas. Diwehi kekuatan. Iya, Mbak. Nah. Ping 3, Le. Si tongkas. Wis pisan, Mbak. Lah ngapa? Teh tubrukmu mambu. Tak tubruk. Sarip, ngadepi wae to. Wis. Wis. Iya. Au! Au! Mbak meneng wae aja. Nganu mbake wedi, Le. Anake didongake lek perang ben Tanganmu Iya. kok asin no. Kowe ora sakmene ya mbok emut. Pas. Hati-hati. Ayo ndase ceblok. Awas, Le, hati-hati, Le. Iki londo kopler apa piye?
Sarip. Aduh. Sarip. Nah. Kowe bakal tangi meneh Sarip. Sarip anakku. Anakku, kowe bakal tangi maneh yen tak langkai. Dodoman. Tak langkai. Weh, jan nemu rezeki iki klitik. Tak langkai le. Ayo le tangi le. Oh. Koyo-koyo aku ngerti winih tebu. Simbok melangkai aku amin telu. Sarip gak bakal mati. Hei, Walondo. Iya. Kowe kok mati neh to le. Demen kowe. Matine kok murep to? Le. Ki wong pas simbok jelalah bar kok WC le. Tenang. Tenang. Amen oleh. Le. Mulu mau to le. Pisan kas le. Iki urung bar dilangkai kok ngajak. Lah wis kadung kenek nyawane kok iso. Hei, Walondo. Sik. Nyapa? Sik. Nyapa? Biasanya kan aku jal-jal. Iya. Lek itu ki aku gak. Kowe njaluk ijol. Gak, Pak. Lha nyapa to? Alah yang paling isine mek kuromi tok. Kok kuromi? Kowe iki mbok lokal kae to ya. Kaya. Kok mbok langkai. Lah piye anake mati dilangkai kan Ya kudune ora ngono kuwi terus mbok dungani sampe dadi satriya wanita, perang karo Londo. Oh, ganti aku sing perang karo Londo. Ngono, iso kok masare pun. Kowe wani karo aku. Sing tak odeni apamu. Oh. Bambang Cakil. Nah. Tok. Ora ono jamake wanita kalah karo Ora ana jamake wanita kalah karo priya. Kurang ajar karo kowe. iki lho Mbok Sarip. Iki lho. Sing duwe Jawa Timur. Mbok Sarip. Terus. Ayo toke. Ora ana wedine aku karo kowe. Sing tak wedeni matamu. Apamu? Apamu? Sing tak wedeni apamu. Pas. Perang lho Mboke. Kopro lho. Nah. Pas. Rame. Bae Agus ki buat. Pas. Wis Denny Mary. Pas. Sitoki Mbok Sarip ki. Pas. Oh, wow. Oh. Anjir. Oh. Iya. Kopro lo kaya biasane ngono lho kok iso. Nah, was. Perang. Was. Awas ngae jurus kura-kura tuh. Awas. Oh, gas. Ngetoni jurus kelarap. Tambah iki. Hop. Ra iso medun kan? Ayo. Ayo tulungi. Wis. Rasa mbok rewangi wis sewengi utuh ben ning kono ae. Dukno ra iso medun. Wis bene. Tampanono mesane. Sakmene kok Temboke uling lho, ayo ditampani. Niku lek nggoling. Apa iya? Nah. Ngono lho. Wes marem. Masa padine marem ya. Kowe iki wong wedok polamu jan ra karo-karuan kok iso. Kowe iki kok iso menek. apa enek Mbok Sarip kok ngetokne jurus kelas sakti. Maksane Mbok Sarip mbiyen tukang ngunduh kambir. Iki ana pundutan saka sing aku dalem. Nggih, Bos. Ben ditembangke karo Mbak Manohara. Nggih. Siji antarané loro. Siji Gerajakan Banyuwangi, loro Gubuk Asmara Sindi. Gerajakan mawon. Gubuk sing versi J karo Gerajakan Banyuwangi sing ndi, Nduk?
Apa to, Bu? Gerajakan mawon nggih. Gerajakan. Oke. Membiat, sepira Mas? Membiat mayon. Niku dibawani karo Manuhara. Tak lawan tok ben ngono. Kuwi pacakamu ki anu lho teko omah aja dilaki lho ya. Mboten Mas niki. Oh nggih get-getan Anak kula. Lehmu isyarat ngono lho. Anak. Aku ngene bojoku ngidul. Mas aku benakne iki ku sik Mas. Larekno Mas. Ah sing kok demek to padha duwene kok ya. Baik. Tokno. Sesuk wae ngrabuk mine tebu. Tak odot ngono. Ayo gumun Pak Kuat lho kaya duwemen karo ngenekan lho. Lho Pak Kuat iku senengane banci lho. Pak Kumat. Ngawur. Kumat matamu. Pak Kuat kaya panjenengan piantune Budha ya. Membiat. Ya. Membiat mayon eman. Ayo suarane halus. Suarane gendeng belah miangan nyerang yai Nuswan Tara Halus. Nyanyo wangi Wetan kenong witan sekarang Yes. lor lan kidul. Allah sangker. kang kaliwiyat liwiyat Belambangan. Kelanyangan kelanyangan Aja takon susah kang bisa tanah India gumelang Gumalyare Taman Sarinus Wan Tara belambangan gumelang taman Sarinus Wan Tara belambangan gumelang taman Sarinus Wan Tara. Rajakan Banyuwangi. Ai Manuhara lagi. Aban tan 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 tan.
Karang Nongko Bragung yo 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 oh terima kasih. Matur suwun. Pinarak rumiyin wong ayu sing baku didongake Pak Kuat sak keluarga juga pinanganten kekalih mandya katentreman karahayon. Jumbuk lan apa sing dadi gegayuhan lan cita-cita nggone ngawontenaken wujuding tasakuran dalu menika. Mbak Manohara tembange ya kuwi Gerajakan Banyuwangi komplit nganggo bawa umbul belambangan. Coba iki Mas Klidik. Iki tak barengke ana Dea, ana sapa iki sijine iki? Lho, putrine loro bengi iki. Ha, kene karo putri jumeneng bareng. Putra putri. Trotak nutak nudu. Putri. Padha bocahe. Nggih, Bos. Padha prigele. Padha lincahe. Padha wedoke. Tetembangan pundutan saka keluarga besar iki mau saking sapa ya iki? Astul kiyem Mas Gawer. Mas Gawer juga. Iki saking mamae Caca dan Ata. Alah mamae Caca dan Ata. Keluarga besar Pak Kuat menika. Ngersake dina Minggu sing tak tutel niku nggih. Nggih. Kowe mader. Malam Minggu. Tawang mader ya. Nggih. Iya, Der. Der. Lek macak lipene aja dipangan to, Nduk. Wah, Manohara iki lipene aja didahar. Yo biasa. Lah mangan anggar golek potelot bingung tibake kepangan. Bar iki payu kok. Macake kepangan. Coba lali janjine ya. Langsung tublak tutak. Langsung introne tembang, Mas. Tublak tutak intro biasane maksudnya ora nganggo apa kae? Apa artinya malam Minggu ora nganggo kuwi. Yo. Kompak. Bojomu ya sok macak kaya Manohara itu. Tapi macak lanang ya, rengosan. Ana Dea, ana Putri. Iya Mas Gawer nganti liser serangane
Solo telepon malam bapak seni mangkel aku yen kepatok irungmu mesti payo yeah. Aku cinta kepadamu sambang sing ora gelo kadung dandan kowe ora janjane kowe nang oke putri galagatmu glagate piye sajak nyupriyani atiku kowe kencan ana putri ana Dea Ali janjine budaya Indonesia minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng pawang mandu pilih sering rene wong bagus aku ngene aku nunjukawe Bengawan Solo serang bales malam papat mantel aku Iwo iki sapa kowe ora Jogja Solo janjane kowe neng yo galagatmu yo kowe oke, woyo garap ki semangat Oke, no. kok ya. Semangat
semangat itu penting Penting, untuk Pak. malam hari ini nggone ade sowan Pak Kuat sak keluarga. Kok kabeh niku sing penting semangat wong ya jeneng ade ya ditimbali. Nyatane dauping pinanganten tanggal 29 tanggal 29 Juni kepungkur. Tasakurane diarahkan pada hari ini biar bisa jenak nggone penonton mriksani pagelaran karo menikmati ya ki tembang-tembang saka Cak Joklitik, Cak Joklutuk karo Mbak Manuhara. Tapi menika gliak-gliak watone kecandak Sareh-sareh waton pikoleh. Tak dobel ana Putri Sartono iki mbok Icasa men gandeng karo adike Casa. Oh kalih Mas anu kalih Jandu, kalih adike Casa iki sapa? Ya Intan to kaya. Ora karo Jandu. Intan, kok Jandu ki nyanyine kok malah kleru no. Lah njenengan ngendikan kalih adike Cah-cah. Ha lek Jandu ki ya entit. Oh alah. Coba kene-kene nganggo spot. Iba, bilo, tiba, kedes, babu kulo. Njajal diaturne tembang sing kira-kira kekinian. Adik cacahe niki to. Oh, lha iki Mbak Intan Budi Pekerti menika. Mbak Intan Budi Pekerti kok ya. Budi Legowo. Heeh, dadi ngene iki jenenge berkesenian. Leres Mas. Apa zaman saiki lek tembange maceme warna-warna. Ana selendang sutra kuning biru, selendang biru. Selendang sutra kuning menika tradisional, ingkang milenial menika selendang biru. Wong ngono. Ana meneh ya kuwi kitir asmara menika. Kitir sumilir angin wengi iki kitir sumilir. Marahi Mas Kluthuk niku lak mboten nate ora kulak warko adol rungu. Kula niku ajenge kulaan anus niku lagu mboten iso Mas. Kala wektu karo nggo kulaan sepatu. Lah iya wong kowe iki wong adol sepatu-sepatu sisian didol. Lah nggih Mas. Sisian wong kiwa karo tengen to. Sing ape tuku kiwa kabeh terus tukunen ngerti pinapik Mas aku kira-kira sing endi, Nduk? Anu Mbak Putri kalian Mbak Intan selendang biru. Kitir sumilir kene, selendang biru kena. Tapi lek welengku anu selendang biru ya, cocok karo agamamu iki berarti. Oh ngono. Iya. Sampeyan ya request to? Nggih no, kula seneng selendang biru. Request kalah. Selendang biru. Tutuk kuwi bos. Oh tak petani tenan to iki. Ora masalah kowe metani aku tak gila wong iki dudu tumo. Coro. Dudu wong iki bulus. Ya, Mas Klitik, Mas Kluthuk, pangapunten agung sing bagus sak ora-orane jare suka parisuka aja nganti lali tetep eling lan waspada. Ndedonga marang panguwasane Gusti Allah muga-muga Pak Kuat sak keluarga tansah pinaringan seger kewarasan. Amin ya rabbal alamin. Mantene manggya katentreman karahayon sakinah mawaddah lan warahmah. Mugi-mugi saged toki nemulan kabagyan kamulyan saha katentreman Gus. Amin. Perkara tetembangan kapan-kapan dibacuti digoleki wektu kang luwih prayoga. Sing baku sowan wonten ngersanipun Kiai Semar ya. Nggih. Halo, Kiai Semar lagi obong-obong diprepeki cah bagus. Iya, Yung.